Nggih ta? Semua itu tercipta dari Nur Muhammad atau Nur Hayat Muhammad. Makanya mau cerita lakon ini seri ini sapa? Ya Kanjeng Nabi. Mergo sing sebagai contoh kan Kanjeng Nabi. Mila Kanjeng Nabi niku mana nanti modal mesti enek tak durunge siran dimulai utawa lawaran kan mesti enek Muhammadun Basarun lakal basari bal huwakal yakuti bainal. Makanya kita jangan menyamakan Kanjeng Nabi yo menungso tapi ora kok umumnya menungso. Mergo Kanjeng Nabi sebagai contoh. Barang lek tinggi contoh, tinggi sampel, kuwi sing apik apa sing elek? Ya mesti sing apik. Makanya Kanjeng Nabi mesti sing apik, sing komplit nggih ta? Dari segi manapun, dari segi Kanjeng Nabi itu akan menjadi sebagai sumber hukum. Tajali dari Gusti Allah, penampilannya Gusti Allah, nyawang Kanjeng Nabi. Makanya jangan disamakan saman kalau sudah membahas Kanjeng Nabi Muhammad, nggih. Oh, Kanjeng Nabi ya umbelen lah, aduh ki bahaya ki. Mau padane awake dhewe rembes-rembes. Nggih ta? Beda. Ini kemarin sing bahas Kanjeng Nabi ki ya tahu salah. Lho, bahaya itu. Wong Kanjeng Nabi sebagai hukum kok kena hukum salah ya aneh mboten? Sing duwe hukum dikenai hukum, aneh mboten? Sama nih sing duwe hukum terus dikenai hukum. Kan yo aneh. Sing duwe hukum kena wae hukuman kan ngono ta. Ya makanya hati-hati kalau membahas Kanjeng Nabi. Ben gak salah paham. Oh jadi padane karo awake dhewe iki wong biasa nggih ta. Kanjeng Nabi ki wis kaya watu, tapi watu gak kaya ade watu-watu gombong, watu hitam gitu. Nek Kanjeng Nabi watu sing mutiara, sing emas bangsa. Padha mboten? Ndak sama derajatnya. Ndak sama. Nah, makanya inilah yang menjadi dasar dari perintah sholat 5 waktu di alam qadim. Lek Kanjeng Nabi peristiwa Isra Mi'raj itu di alam muhdas. Nggih mboten? Kanjeng Nabi ada atau wujud ya? Wajah Kanjeng Nabi, dohire Kanjeng Nabi sudah ada ta? Niku teng alam muhdas namine. Nggih. Kanjeng Nabi wis ada, wis dohir ngoten nggih. Sebenarnya peristiwa Isra Mi'raj ini kan mengulang dari peristiwa dulu ketika di alam qadim. Nggih mboten? Baleni neh ngono tok. Kepada apa? Nampak tilas. Nggih mboten? Nampak tilas. Kalau dilihat dari sisi ini, sebenarnya sholat syariat, sholat 5 waktu, nggih. Ini hukumnya wajib atau syukur atau kebutuhan? Syukur. Dalam bahasan syariat, sholat 5 waktu adalah wajib. Sekarang ya ten, kalau dihukumi wajib, kita ini bukan salah benar, nggih. Kita bahas kata-kata. Kalau dihukumi wajib, jenengan ngeten. Sani kula tawari. Jenengan gadah griya, gadah motor. Niki lek umpami kula wajibne seman bayar mboten? Nek pajeke ta? Nggih ta, motore sampean, omahe sampean, mungkin toko usahane sampean atau yang lain sing hubungane karo wajib utawa anake wae bayar SPP kan wajib nggih ta? Niki lek umpama dihukumi wajib mesti sampean berusaha. Iso gak iso kudu mbak? Ya. Gitu. Tapi lek gak diwajib nih, sampean bayar mboten? Gak enek paling wong bayar. Sebenarnya hukum wajib itu memberatkan mboten? Memberatkan. Mungkin jenengan mau ditawari gak enek swarga neraka. Seandainya nih nggih. Gusti Allah tidak memberi iming-iming atau sing manut untuk swarga, sing gak manut untuk neraka, misalnya seperti itu. Wong salat ora? Aude kadang salat esuk kepeksa nggih mboten? Pak kuwasa ngantuk. Nah, karena diwajibkan sampean malah meksa nggih mboten? Maka kalau hukum wajib sebenarnya belum tingkat kesadaran. Nggih mboten? Lek memahami kata-kata Sidratul Muntaha. Makna dari Sidratul Muntaha sidro.
nggih. Niku kesadaran diri. Paham nggih? Namun paham kesadaran diri berarti piye? Wong lek sadari akhirnya metune napa? Syukur ta? Syukur. Mila lek teng jenengan teng semerep teng alam qadim wau peristiwa teng alam qadim minangka wujud syukure Nur Hayat Muhammad sujud rambah kaping 5. Ora krono diwajibne Gusti Allah, karena sebagai syukur aku alhamdulillah kalau Gusti Allah wis ditajalikan. Makanya diwujudnya rasa syukur langsung sujud nanggone Gusti Allah. Jadi awak dhewe ibadah niku bukan karena wajib. Karena apa? Syukur sampean wis diciptakne, gampangane ngoten mawon nggih. Diciptakne utawa ditajalikan ngoten. Kudune kan ngoten nggih mboten. Lek sampean karena diwajibne mesti abot salate sampean. Abot mboten ngibadahi. Abot. Kira ikhlas. Mesti ngeten wonten ayane sing kadang ikhlas, kadang grundel kan ngoten ta? Karena diwajibkan. Tapi benten lek di dalam hati jenengan sampean tanamne kesadaran diri, sampean salat iki mergo sadar minangka rasa syukure nane Gusti Allah. Enteng sampean nikmat. Makanya kenapa salate awake dhewe iki selama iki kok iso ngrasakne nikmat. Nggih. Nikmat di dalam hati, mboten nikmat dohir. Dohir itu kepuasan. Hubungannya kalau kepuasan. Nanti nikmat nggak bisa digambarkan. Kayak sampai ini ibadah krono apa? Kesadaran. Jadi kita kajian tasawuf ini butuhin apa? Membentuk kesadaran diri. Jadi sampai ibadah itu mergo karena apa? Kesadaran diri. Kalau kesadaran diri itu nanti akan menimbulkan apa? Dampaknya apa? Syukur nang Gusti Allah, nikmat seneng. Intine nang Gusti Allah syukur tok ngoten. Nah, makanya kita belajar di sini, kita belajar bersama-sama apa? Ben ade iki ngibadahi krana syukur ngoten nggih. Mosok sampean gak terima kasih, sampean lek wonten enek misalnya sampean karo kancane sampean utawa dulure sampean. Sampean iki kabar basan utang budi pirang-pirang. Kon syukure gak gelem kon matur suwun gampang abot. Aneh mboten? Sampeyan pegel mboten ngoten mawon, diwalik mawon. Misale sampeyan dadi Gusti Allah awake dhewe sing dadi menungsa sing gampang kepotangan budi. Kon aku kon ngucapne matur suwun ngoten niku gak gelem bareng. Iki kebacut mboten? Ya kebacut iki. Kebacut dilihat itu. Sebenarnya sholat itu sebagai apa? Wujud syukur. Matur suwun mana nanggone Gusti Allah. Sebenarnya ibadah-ibadah yang lain ya seperti itu harusnya kita tanamkan seperti itu. Saman sholat mergo wujud syukur. Saman sedekah, saman zakat, saman haji, saman poso sebagai wujud syukur. Saman rumangsa gak duwe, gak mampu melarat. Kan karena saman gak syukur. Nggih mboten? Lek sampean syukuri, sampean jajal. Nanti lek sampean sing rumangsa melarat, sakniki napa jenengan kula budhane teng Kabujen. Purun. Nggih ben sampean roh sugih sampean. Purun Mbak Cindy. Nah, Mbak Cindy dibudhane apa? Ben roh regane organ iki jantunge dirego pirang M. Nah, ndak. Terus mripate dirego berapa? 100 juta. Lah ternyata lek dikalkulasi sugih mboten jenengan. Sugih. Lah mboten percados sama jual ginjale sampean atau jantungnya sampean atau mripate sampean. Lek sampean paham sugih mboten? Sampean kalkulasi berarti tubuhnya sampean kalkulasi bernilai berapa M itu. Nggih, niku lho nggih. Karena kita tidak sadarin ngono, kita sering apa? Hati syukur. Kita keseringan mengeluh. Nah, di sini tujuannya apa? Kita itu membentuk kesadaran diri. Sampai itu bukan karena jangan ditingkatnya. Jadi ibadahi awake dhewe ditingkatnya sing dulu itu wajib, gitu. Dari segi syariat wajib, sekarang kita tingkatkan ke apa? Kesadaran diri, ben dadi syukur.
syukur ngoten nggih. Sebenarnya intine nggih niku wae wis rok ngirot.